Pak Ali niku sing pundi? Mboten niku nggih sae niku luar biasa suarane apik. Hoping kula niku nggih hoping kula. Jokolane pedalangan kok tak matur karo buka prodi karo Pak Kajur. Lek niken mlebet mriki sing nyekel kula piyambak. Dadi engko dosene aku dhewe nduk ngono kuwi. Ngono. Terus sekolahe privat engko cah loro tok ning ruangan. Ayo ngono kuwi. Bentang masuk ngono ilmune bentang pinter ngono lho maksudnya. Oh ngoten, Mbak. Iya ngono kuwi. Biasane lek karo wong akeh lek kurang fokus ngono kuwi. Ngono. Engko lek kowe pengen apa mata kuliah tembang ya karo Pak Cahyo. Ngono kuwi. Engko mata kuliah metode apa iki jenenge penelitian ya karo Pak Cahyo. Engko apa jenenge kuliah babakan kritik seni engko ya karo Pak Cahyo. Terus ilmu pedalangan karo Pak Cahyo. Sabetan awake dhewe ya iso sabetan dhewe. Ha ngono kuwi. Tegese tak ajari sabetan ngono lho. Oh nggih nggih. Ngono kuwi. Riyen pun nate jenengan ajari to, Pak? Wis sik kelingan ra tak ajari ngene. Nggih tasik to, Pak. Syukur. Jajal aku pengen roh rene aku tak nguyuh diluk ae. Kula sing genteni jenengan. Heeh, kene. Jenengan saestu niki. Heh, Kula tenan. dadi dalange. Dalang, yo. Oke, nggih. Gini. Aku malah seneng. Ya Pak. coba kaya apa. Ayo pergi. Heh. Dalang tekon pergi ora. Duh, kan sing dadi dalang aku, Pak. Ya kowe ngangge mic apa mic kuwi? Ya mik niki to, Pak. Kuwi ra iso dingenekne kaya aku. Saged. Aku ora iso ngono ya. Piye to? Niki kan iso ora ngangge cantelan mic kok semak tablet ngono kuwi. Ayo. Kene kan. Wah, jan. Cahayu rong Kula salam. ndamel niki riyen. Karo sapa ki mau rene? Kalih Mas, kalih Mbak. Oh ya, karo Mas karo Mbak. Niken Salindri, jurusan pedalangan solek. Terus wisuda ana jenenge dengan wisudawati Niken Salindri, sarjana seni. Sarni. Wah, alon-alon kan. Lah wong wedok pancen lek ngeprak iso bantere kaya ngono mergo rene alang-alange. Ayo. Lah wong lanang iso mak tus. Niki napa, Pak? Undi-undi. Kena cempala ngono kok ya. Nggih. Ngapa? Ngeleki, Pak. Oleh apa? Ayo. Ngeten niki ngethuke ping pinten, Pak? Ping 5. Dadi ngene, Nduk. Rungokno sik ya, gatekne ya. Samaan. Kula nuwun. Nggih. Ha iya. Ngono kuwi ping 5. Ping 5 Pancasila ya 5, rukun Islam ya 5. Mula dok. Dok ngono kuwi. Nggih. Bismillah. Aja banter-banter ndak dikira dandani lawang. Lah terus lek bar ngeten iki terus pripun, Pak? Omong, lek wis dok omong kae. Ngomong. Heeh, ndang. Carane nyekel cempala iki, Pak? Hah? Iki lek anek lengkae ning kene iki to. Lagi terus drijimu lebokno rene. Oh, Mulai pengalaman iso nyekel dhewe kowe. Oh, nggih, Pak. Ngono kuwi. Oke, siap. Saiki omong bebas. Arepe matur karo Pak Lurah Wengkal boleh, arep menyapa penonton boleh, arepe nembang dhewe ya boleh. Ngono kuwi. Suluk sik gak oleh, Pak? Iso ya suluk. Wis saged to, Pak. Wah, njajal kaya apa. Ndodok riyen, Pak? Heeh no. Dok. Suluk napa nggih, Pak? Enake, Pak? Pokoke golek suluk sing gedhi ne pokoke. Ya suluk apa arepe kuku sing tupa gemelun boleh. Isine kang gara-gara itu, Pak. Oh, songo kuwi, songo. Ya, oke. Isine kang kara-kara. Isine kang gara-gara. Para penonton, tepuk tangan untuk Niken Salindri. Ya. Bumi langit ganjang-ganjing. Para bekang kang pratala. Lindu ping pitu sahari. Amap kang jalan idi. Pati
katrajangkang katrajangkang goro-goro gara-gara awakmu nek iso suluk tau kenal dalang sapa iso suluk barang ngene Akbar Pak ngaku nggih mboten anu Pak napa kan anu to ayah kula kan nggih dalang to Pak oh iya niku iya kan iya sing ngajari niku suluk niku Pak Degleng oh iya nggih Pak Supono Pak Degleng ora nggih ndah namine emang Pak Degleng Gonto Supono kok lah ya aja Pak Degleng tokno aja Pak Gonto Supono alias Degleng ngono nggih ngono ya omong Petruk ya omong karo Gareng Petruk pundi niki Petruk iki Petruk Gareng Bagong kudu iki menduan iki gedang goreng ayo sing cilik iki Gareng kae dhuwur Petruk iki Edi ah iya iya nah Bagong nah yo Gong ana apa reng nah iya dina iki awak dhewe merdika wayahe awak dhewe iki suka parisuka wah ngenekne tetembangan sing kepenak enek bintang tamune ana Lucy Brahman wah ugi Cahya Kuntadi aku ki gurune dalang ora melu-melu ya ora iso Pak ning kene dalange aku jenengan teng mriko Pak hah jenengan teng mriko wekan aku nang kono aja jenengan manut kula napa mboten kula Enggak. dalange lho niki aku manut sing nanggap ya aku kowe ora ngerti aku ibar diprotes karo wong pirang-pirang dateng napa apa kurang sugih apa kurang kondang apa omahe kurang gedhe dalang dadak ngadeg barang bar kuwi ora wani ngadeg ngerti sing tukang ngedeg nih Bu Kesi kuwi lah gitu ngetekne napa Pak ngedekne cempala kuwi lho sing muni kuwi lho ayo terus omong apa nggih niki kan kula dados dalang kula nyuwun tetembangan mawon sing halus-halus riyen nah niki kersane di nyanyekne di tembangne kalih Sinten? Bulusi wah nggih monggo Bulusi diaturaken lek mau nyeluk ora niki. penak iso bulusi lho bulusi ora bulusi ora Saanane Pak oh iya weh manut saiki monggo Bulus piye anakmu piye iki Bu Jan bocah merojol kok ngendi barang-barang. Jumeneng Bu nah nggih Alah, jumeneng barang. nggih nake niki enten yatra dap enten Kae. titipan yatra wih ngisor rokok iki lho anek nah niki Niki kenapa nih? niki titipan saking Ki Cahya Kuntadi damel anu jenengan kenembang wau. Oh, nggih, Mas Nggih. Petro. Sing halus-halus riyen nggih, Bu. Kula nyuwun anu, Lek alus sih lungguh. tapi kula njaluke jumeneng. Oh, junemeng. Ya. Jan. Iki atrane Bu Bulusi, Bulus. Jan terang. Ngono iki jan lho. Suwira ketemu mangan ngalem ya njaluk kon durang. Jan koyo cah cilik tenan. Kok angel men ra iso, Mas. Mas lho adalah. apa Tak nah temani. wih Wis kene. Matur suwun nggih. angel to dalang angel to Angel. nggih Iki misalkan kula anu Mas Petro duete kali anu sinden kondang niken salindri pareng Mas Gareng. Niki kan salindri tasik pipis wau. Wah, pipis ta. Nggih. Nggih. Jenengan riyen mawon anu jineman Mangkupurel nggih. weh Aku tak kok sapa eneng jineman Mangkupura. Nggih, monggo merdika mawon. Monggo, Bu. Anu, bawa. Kula pengen ngerti swanten jenengan lek bawa. Lah mau pranyuwara mbok kira sinden bisu. Wow, Nggih, Mas Gareng, Mas Petro. Bu iki. Oh ya, Bu. Heeh. Bu, Bugar. kok bugar? Bugareng kok. Nggih, Bu Gareng, Bu Pet, kalih Bugong. Nggih. Niki bawi, Nggih, Bawi. damel bawi. Nggih, Bawi. Nggih. Mbak Banyuwangen lah aku dadi penonton usul Banyuwangen Banyuwangen. Penyumping ki ora melok ngomong lho, Pak.
Sapa omong penyumbing kuwi panggang ngabani ae. Mancing ngono lho maksude ora. Ayo Bu, monggo. Nggih, kula. Terus request mirengake nggih. Banyuwangi Mas Petruk nggih. Mambiat mek. Yo, sindekne bawa ngombe kopi. Enak men. Pakane akeh ya, Pak. Oh iya sajene komplit kuwi. Betah jenengan mriki. Heeh, engko turahake tak go mulih. Ayo. Mambiat mayat Belambiangane. Dalang kocok. Ngene iki sindenmu pre langsung lara stroke lo mulih kok iso. Semangat, Bu. Lek ngeprabuan tertenan le pas iki. Banter kayak presiden. Kupingku nganti nging ngono lho. Ayo. Sinden umur 85 bar digetak dalang kok langsung mlakune ngene. Disare mawon nggih, Bu. Nggih. Lah niki semangat ta, semangat 45. Semakin malam harus semakin semangat, Bu. Oh. Nggih, Bu, kula dereng budak, Bu. Ya. Ayo Bu, monggo. Nggih, mengke Asuhan. Hehehe, kok asu arane suarane. Mboten damel as suarane. Duet nggih, Bu. Mboten pun jenengan mawon, monggo. Mas Nopal, kendangane nggih, Mas, sing penak. Nggih. Cakno. Suarane Sebu. Iki wayang kituke napa mboten, Pak? Kituke napa mboten? Wis pokoke sak tutuke liyane iki wis to, bebas. Oke. Iki tambah-tambahan nih, Bu. Oh iya. Iki kok kaya pelawak. Ki sing duet karo awakmu lintang asmara mau lho. Bu nyuwun pangapunten Bu Dalang. Niki niku anu kan lagune Banyuwangi Genjlengan. Lah niki kedaden wonten sing jenggleng. Oh nggih, kula jengleng Mas Petro. keng mriki. Keng mriki napa anu? Keng mriki lho, alah. Napa lanang tenan? Niki keng Oh, mriki. oh, nggih, mboten apa. Nggih. Monggo. Gendeng belambiangan nyaram biai jenengan apa Bu? Nuswantara iso ke anu gareng langsung vertigo. Semangat. Banget kusuk. Lanjut. Bianyu wangi kulen genang wetan sagara. Oh, dalange celutak ora. Gareng areng uyuhi dalang. Ayo. Pak Tuling kok diuyuhi ora entuk. Pak Tuling kok diuyuhi. Lan kita ala sangkar. Ayo Mas. Hei, lan kita ala sangkar. Nake-nake. Wah, ketoke suwi-suwi wayangku ajur tenan musuh iki. Lah los, Pak, los. Lah wis kanggo awakmu wis bebas yo wis kono ora. Niki mboten genten Mas Bagong sing jenggleng.
Bagonge turu. Bagong tangekno to, Gong, tangi Gong. Ayo Gong, tangi Gong. Ayo Gong, tangi Gong. Oke, oke. Bagongnya masa bindeng ngono. Pilek lagi ya. Bagonge separuh sumbing. Mat bangong, mat ning dingling. Apa nek? Lah separuh sumbinge piye? Suarane piye? Piye-piye? Nyemeng no. Iki nyemeng oh ini. Nyemeng nyemana nyo. Ya. Ya ayo muluk nih. Ayo. Ayo. Ido. Main Ayo nyui. aku nak nuwi ora enak-enak no. Wingi mongoke ngonyang nyemang ngono. Men nemang yang apik manyu mangeng ngono. Lah ya kowe sumbing jejer ngamartana piye lho kaya. Adikku iki ngono wae opo. Niki nyanyine nggih mineng. Ora nganggo. Hang kalimya telivya belabiangan hei belambangan bagong enak-enak belabiangan ger mubul gong Colot. Lihat. Ya mlebu kotak, Pak. Hah? Mlebu kotak. Heeh, mlebu kathok. kok malih mari mboten mineng. Iki iki mau sing ngomong Petruk ae. Sing bindeng Bagong ki mau. Lanjutin apa, Bu? Terus Lanjutin apa? niki dereng sampe. Tasik tenos. Oh, nggih. Monggo. Bagong yo iso nyanyi, Bagong iso nyanyi. Piye monggo suarane Bagong ya napa? Lilike miye lilike? Anu belambiangan Nyak non berarti ngrusak lagu ngono kuwi. Ayo. Lah ya kan ngladeni Bagong iki ya. Ora Bagong tak pateni. Gumyalare Taman Sari Nuswantara Ben muni sik terus ganti lagian. Muni napa ne? Bokonge muni. Ya lagune muni sik. Oh, terus adik ganti, gantian. Oh, ngoten. Ngono. Oke. Dadi enek suasanane sik. Ayo Cano. Gelalit napa nampa gerejakan? Gerajakan. Nantang. Nonton. Ayo. Ya. Nggih.
Yuk. Ayo, Bang. Ayo.